Nuwun sewu penemban. Nun amit pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripanmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diang mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek jangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendian tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kera kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbah. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang.